Selamat pagi dulur-dulur Bracket Adventure. Pagi hari ini kontennya nang Kliwonan Bekonang lur. Begini keadaannya terkini Kliwonan Bekonang hari ini lur. Oh, arep milih apa enak ngiwonengen sini wong dodol barang anyar, barang bekas, sepatu, sandal, klambi, tas, enak kabeh lur. Bisa Anda saksikan ya. Kipas ya enak. Tas, koper ya enak. Ban ya enak lho, ban. Pelek. Bibit jeruk ya enak lho. Tanduran, pentetan apa ya enak. Silahkan. Ember, pot dan lain sebagainya. Ini kontennya karo melaku ya, mohon maaf kalau videonya rada goyang-goyang ya lur ya. Obralan ya enak. Person sisteman ya enak loh. Barang elektro, calon adaptor, mari milih. Botol bako ya enak. Kopi ya enak. Stop kontak ya nek. Nonton kipas ya enak. Arep milih sing apa? Milih. Ini keramaian pasar Kliwonan Bekonang lur. Sobat-sobat Bracket Adventure bisa datang ke sini loh, bisa di jadwalkan dolan rene yang pasar Kliwonan Bekonang. Rame ini kok ngene iki. Dodol bantal guling ya enak. Obral klambi katok ya enak. Komplit silahkan delokan nang konten kuwi iki lur. Rantai-rantai si tua. Ini barang anyar kayak gini iki, kompo-kompo, peralatan ontel. Rekeningan lho. Brei. Aplikasinya nanti 2 kali bawah. Yang bisa melakukan jenengan ini cukup ya wis merasa di video yang derek di video sami. Jadi video cukup merasa ini tetap mawon. Yang dapat garing, saya garing, saya api. Tugas jenengan mau ngerasa kita mawon. Sing mriki kalau tak iki lho, Pak. Makanya iki urung mentok teko kulon iki, mentoke teko pasar Bekonang lur. Mlaku teko pasar ya kemeng. Jaket.
Wis ya teko perapatan kene aku tak balingi Tanjal. Adoh banget lho. Tuh, jangan iki jangan. Di kanan nih. Duplikat kunci ya nek. Dodol es tebu ya nek. Es tegan ya nek. Oke, aku tak balingi Tanjal lho. Satu ya nek lho. Pakde nuwun sewu niki goroke asale nggih ngeten iki Pakde mboten kula kikir. Nek kula kikir bekas kikirane ketok Pak. Kikiran anyar kali lawas. Ampun semua Pakde. Jenengan kagungan iki anate Pakde. Arep mlebu metu kamar mandi kok. Peralatan order ya nek, gas. Tas ya nek lho. Tas tentara. Jaket, ontel. Oh, apa sing mbok goleki enek kabeh nang kene. Pergasan Niki 85. Niki apa iki foto? iki seperti ini situasi terkini kelitian Begonang lho. Ini posisinya neng lor lapangan Cangkol. Oh, rame nih kong ini gitu. Udah saya kontennya Praketek Adventure. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Terima kasih sudah menonton.